Sithik dadi wong sing gharib ngaji ki sarang-arang sampean gelem mau ngaji sing tenang. Ben selamat gitu nggih. Kula nu jek eling dawuhe bapak. Termasuk dari bapak paling saya kenang tuh begini. Kula jek eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Mboten wali bahasa Arab. Paling dadi wali, terkenal wali paling wong sowan, salam templek, ngekeki dhuwit, terus wis ya. Untungnya opo Islam? Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukune, iku sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan, nyalami template, buka toko salam template, terus sowan, sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan nih. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara dohir keramat. Pengaruhnya gede iki, sing gede sing pidol iki sing. Nah, itu kalau dia wali betul indah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang nggak menguntungkan Islam pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia nggak wali betul ya gak risi, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis, akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih yang mulang fikih, dikasihkan kiai sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih, nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngidmai Islam. Tapi kalau ini nggak jenis wali betul malah kumo luhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apa nan. Bagaimana calonan presiden ya bagian kan kejugeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini, tawaf itu 7 kali putaran, جاعلا البيت عن يساره, posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek apa أساس الكعبة, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari Sofa ke Marwah terhitung satu, Marwah ke Sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Wah, tak lawan tenan. Indonesia ini ku akeh orang ajar itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risi, kalau wali betul pasti risi. Hanya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya emang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sugiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, "Aku udah wali paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan." Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaati Gus Bam swarga 1 juta jaluk swarga. Mana aneh. Aslinya medit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi ya, lumayan seneng kiai tapi ya sudah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Taala. Jadi itu harus harus ngomong hukumnya Pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing, nyuwun sewu, tuwis pun ditelepon ana dering apa HP, goleki HP deh, terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP ini ana dering, bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mubtada ta khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. ربنا لك الحمد ملء السماوات ya rofa وملء الأرض وملء ما شئت من شيء. Tak wanani yo. اللهم لك iku tetep kagungane panjenengan الحمد te puji. Kan normal الحمد rofa mergo mubtada muakhir. Sifate الحمد ملء السماوات kang ngebaki pira-pira langit. Ya ملء rofa karena sifatnya الحمد, السماوات jar karena mudhof ilaih. Terus وملء الأرض rofa karena ataf, وملء الأرض أرض jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoknya bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat, wong Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mergo rofa nasobe bener. Padahal mulai cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji ini musola nggak salah Indonesia diduduk apa? Jajal lah kowe. ربنا لك الحمد ملء السم. Goblok ملء kok. Mesti gue ger gurune ge. Gurune dhewe ya ora ora nahwune. Lah kok gurune ku ya ora iso, tapi anut gurune, gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan tuh rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza, di Golan, di apa, ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Malah. Buareng sholat, sing wong Jawa itu ngimami. الله أكبر ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. الله أكبر terus كبيرا والحمد كبيرا ya bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. رب اغفر لي وارحمني واجبرني. Dicucuk. Masya Allah أنت فصيح fasih. Maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan pancen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan pede pede. السلام عليك أيها النبي ya bener. السلام rofa mergo mubtada, عليك majrure على, ك iku mabni. أيها النبي munada mufrad, أيها النبي rofa ورحمة الله وبركاته. Fasih. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah, ورحمة الله. Goblok, ورحمة الله kan ngono. Wah, akhirnya wapal tenan. Ya ora roh nak mudhof ilaih jar, gurune ya ora roh. Masya Allah, bodoh kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib, wong Arab nganti guri bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Wah, wis mau wis ora salat terus angkat telepon jadi soli, jadi piye karena Allah karim semadan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam loh, bayangno apa? Salate, tawafe, karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Iku wong paling goblok wis pinter lho. Iku kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Tuh nak ngantem ngene, Cung, yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ana tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 3 dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 3 ula wis bener kabeh. Nah, sampean aro kaji dunia, nyuwun sewu, sandal diantemno, jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar syarat kesekian كون المرمي حجرا, yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar, diulang. Paham? Nah, setan dalam dolar, wah senengan nih. Itu jelas nih nggone Taqrib, yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. وأي حجر كذا وكذا sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter we. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi. Yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Dadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno pisan. Jadi serangan rasa salah. Lho kalau bolak-balik haji, tawaf, jare ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine niku jare lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iku mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al aqal 7 mbek 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, sampean ra percaya kula. Lho bukaan bareng dibukakno apa? Doa putaran ketujuh. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak takoki, Pak, iku ono kitabe ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, pokoke kula melok." Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takut, "Mun Pak Mbak, pokoke terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih alaqol apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kelas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti ndak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Iya gitu. Gus. Lempiran kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne nak ngono iku ya Gus, bahaya lempiran. Bahaya nak misalnya kowe kesusu buka terus untuk 3 be. Misalnya kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Ono. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat tenan. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, wong rasa ra apa-apa ora bayar ae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan iku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang sitok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawi ditutono doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku wis tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, Pak. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo ae kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau. Yo dijiwai. Tapi nek mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi iki rahasia, tapi tak omongno. Tak omong ngene. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabe lucu. Gak Gus, gak kaji, sebagai ritual. Tak takoki, kenapa ora kaji? Ku kesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi ya, kadang kalau adus kesel sabu dan tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jamnya gitu. Oh, capek. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali, wong kelakuannya ngono, maksudnya iki angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih anak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Ka'bah nangis, ya Allah, wis aku ora roh ping 6 7 iku. Mau menang kalah nangis, ro Ka'bah nangis, malah repot menang ngajak wong iki wis. Menangis utange mbok didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi, semuanya tertata. Lalu saya itu sampai bosen ngomong takok haji karena saking, tapi ya seneng, lo tetap seneng karena itu ilmu. Mana terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan nahar, roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah, luar biasa. Karena tadi manasik kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masya Allah tenan. Sampai wasiat sing ora penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wis wis masya Allah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabeh. Ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macem-macem. Akhirnya anggere ono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real piye. Iya, kuwi Indonesia tok. Wae jos wae napa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah, itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah 60 tahun kowe mau iktikaf nang masjid, nang ibadah nang swarga, ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nak wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah Ka'bah digawe tenan. Sak multazame, sak opo diwarai detail. Wis koyo latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijir Ismail diterangno, "Bu, ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah, tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijir Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijir Ismail." Wah, itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawife nerangno, Kemenag nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman, Bu, ya wis bayar larang gak sah. Lha iku sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wis bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi. Perkarane gak bayar. Gak sah, tenang ae wong salat ae. Ora bayar sembrono ya. Ya eling-eling. Jadi maknane mikir nggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini nggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa, nah, wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong terus atau wadus. Terus ana maklar umate darani salate ning Mekah ngono wis iso dadi wali. Kok Ruhin ini dakok pinggir segara. Terus klunak-klunuk njupuk tegesan terus muni iku ngajine mbek Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakeh, aja siji loro. Mustafa WA. Telah ketemu wali baru. Rambutnya keriting. Sering diparang tritis. Nah, nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk tak pancen wali. Wali kok amen parang. Tapi nak jare sing percaya, ora, Nabi Khidir kan senane pinggir segoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di Parangtritis, misalnya Mustafa milih di Parangtritis, roh wong buka aurat dikandani, "Bu, niki hisabe berat," diklambeni lah, diklambeni, diwarahi cara ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi, ya pokoknya apik, pokoknya intinya ulama itu apik. Ayo milih jadi ulama apa jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilihan ora tetep ora kasil, bismillah lah tetep ora kasil. Ora iso kabeh wis. Mulane kula nu nek ana wong, aku jek eling betul dawuh bapak. Wong terkenal jadi wali, mbek terkenal jadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal jadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman Ihya datang ke saya, "Gus, kula badhe khataman Ihya, syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau Ihya teng ngarepe jenengan." Baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca Ihya. Terus beberapa Gus, beberapa putra kiai, "Gus, kepen kula untuk sanad Ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun, tak bacakan." Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca Ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan cara bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah, terkenal wali ora, wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Kalami template 10 juta. Dungane bangga. Yo yo Masya Allah mubarak. Bar ngono. Wali Indonesia lah maksudnya, wali bahasa Indonesia lah. Kecuali wali bahasa Arab di kitab kita, memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jailani wali, memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jailani itu zaman terkenal wali sedino ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Rumangsa Syekh Abdul Qadir sampean manakiban koyo kowe bar iku mangan pitik mulai. Wah, iku entuk dhuwit 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Syekh Abdul Qadir ora men manakiban wae. Syekh Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah dek ini salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah lah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan. Istaf'ala yastaf'ilu istif'ala. Dhisik eling mesti. Ayo fa'ala yuf'ilu taf'ila. Nah, af'ala yuf'ilu. Ala insyaallah cek eling. Betina ngono. Dadi nahwu murid-muridnya ya anak betina rame. Farroha yufarrihu tafrihan tafrihan itu ngono betina. Sing repot tak mulai doa paling mulai pikir masa yumasu. Nah, iku sak ini mesti London mergo ribet. Oh, tasrifan wis kena muktal ambek apa? Mudhoaf. Engko mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo khadfu harfil illat, mergo partainya mangkus. Tapi nek sangka irtada yartaddu berarti macane lam yartadda, perkarane mudo. Lah, aku bedino sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua bab rida, walam yartadi, orang nganggo irtida, mergo mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtadda yartaddu kono lam ya lam yartadda. Mergo mudo. Sorokan gunane ngono. Lah, nak dowane ya tak tampa sorokan. Nak kepen isin ayo. Mesti kepen alim apa kepen isin? Lah, biasa cobaan ra konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim apa kepen isin, ayo jawab. Ora usah yo. Kepen alim apa kepen isin? Wis Mus, biasa khotbah pah-pah jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cah cilik-cilik wae sorokan bae aku, bocah ahli-ahli aja. Salah yo pantes. Ya tahu kula diparani kiai wis sepuh, Gus kula ben sorogan ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten napa Gus. Nak salah Gus salah nomor ketua, Mbah. Patane wong tenan. Saya kalau nate beberapa kali di santri tua. Dal syaratnya itu kudu muridnya sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B aja, ngaji sing top iku muridnya sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sida ngaji apa sida isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumangsamu Imam Malik sing maca mboten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono ngguri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol guri. Terus usul ya Imam Malik i'dzan lana an nuqri'a kitabakal Muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca Muwatta. Terus dari Imam Malik iqra ala hadza, kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i ora rodok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustad. Imam Malik mulai rodok mangkel, bocah iki piye karepe. Dia ini pertama teko. Terus takoki, "Min ayyi an anta? Kamu orang mana?" "Min fata Quraisyin." Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya ngaji diwaca iku apal macane bener. Ora diapal lho, pancen roh terkibe, maksud kok nang koyo kowe kan diapal. Semenjak niku terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nuron fala tudfi'hu bil maksiyah. Kowe sok ben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya.